Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka sayyidal anbiya'i. Assalamu alaikum.
Ho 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 ho
Oh.
Duun-duun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma rabbi shali sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratil mutarabin, para ngalim, para ulama, Bapak Haji Bu Haja ingkang tansah kula tengga dawuh fatmanipun, para sesepuh, para pinusepuh kasepuhan ingkang mapan wonten Dukuh Klagen Gondoroso RT 12 RW 2 Tileng Dagangan Madiun, para pangemban, pangembati projo, para satriyaning nagari ingkang minangka dados pantem-panteming para kawula dasih ingkang tansah ngirmatan, para muda tumarana wira nayaka wira tamtama ingkang satuhu kawula tresnani, teman-teman sedherek-sedherek sedulur-sedulur sedaya ingkang pun saged kasebat setunggal boga setunggal, wabil khusus menika dumateng keluarga panjenipun Bapak Katibin almarhum nggih Ibu Suratun. Tak lupa tentunya buat keluarga besar dari Al-Habsi Santri Al-Karimah. Video syuting AVS terima kasih, dan juga Devi Kanada segulung profesional audio sound matur suwun. Kepada monggo langgrung biyen kita ngatah-ngatahaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten punapa ngantos wekdal rikalenggahan siang punika kula dalah panjenengan sedaya estu taksih kaparingan kathah nikmat antawisipun iman Islam ihsan kasarasan. Langkung-langkung menika kesempatan saéngga wekdal menika kita saged panggih bermuwajah silaturahim wonten papalanggah mriku estu nderek-nderek mangayu bagyo. Dawuhipun temanten nggih menika Mbak Umi Muflika pikantuk Mas Kuntoro Amar Suraji putra saking panipun Bapak Sujari almarhum Ibu Kadirah ingkang saking dusun Sendang Lawi RT 11 RW 2 Ketandan Dagangan Madiun. Peparing nikmat ingkang kita tampi langkung rumbiyen monggo kita syukuri kanthi lafadz hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salamipun Gusti Allah mugi tetep kunjuk dumateng panutan kita nunggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang estu kita antu-antu syafaatipun pitulunganipun boten wonten namung ing donya ngampung-ampung mangki wonten ing akhirat. Mugi kanthi sekedhik-sekedhik kita nindakaken menapa ingkang sampun dados dawuh-dawuhipun kita menika benjang dipun akeni minangka dados umatipun ingkang insyaallah pikantuk syafaatipun. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun pangapunten kebareng kawula kumawantun ngadeg wonten ngarsa jenengan tiga sami mboten sanes awratipun ngemban jejiban yang kedah kawula aturaken ingkang kedah kula lampahi inggih menika saperlu kebareng racik urut reruncening tata adicara wontenipun tasyakuran wali matul ars ing wekdal siang punika. Saderengipun kita nindakaken menapa mangke urut-urutanipun keparang pangapunten mereka ing ngajeng kawula aturaken rumiyin menggah susunan acaranipun ingkang angka pertama ingkang kasepisan menika pambuka kalajengaken mangke waosan ayat suci Al-Qur'anul Karim doa minangka acara ingkang ketiga nggih doa acara yang ketiga kalajengaken mangke sambutan-sambutan ugi ingkang terakhir tamtu kenawan panutup. Bapak Ibu, para tamu, para rawuh ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ngerantu anggenipun kadang kita saking Ibu Pangrenggo Busono Ibu Perias ing wekdal yang punika mbepilih menika sampun samekta sudah bersedia. Menika kadang kita saking keluarga ageng Al-Habsi Santri Al-Karimah. Monggo kalian ngerantu menika ngaturaken
syiar syair sesuai kalian menopo ingkang jumbo kalian swasono kaabadikan, diabadikan secara langsung oleh teman kita dari AVS Madiun, Bang Agu, matur suwun untuk kerjasamanya. Devika demikian, terima kasih. Silahkan untuk teman-teman kami dari Al-Habsi, Santri Al-Karimah. Cirebon temanten nggih, teman-teman kami dari remaja silakan untuk diambil sing kagung mriku tidak mriku ngaten iki kembar mayangi foto dulu oke dipun pasrahke piye monggo nggih. Bila sekedar malih mereka sambut di wajib itu tempatkan kado bangkit mahabungkit bila mangki kasuan sedaya tamuki bapak ibu sedaya kemon mangki kasuan ikhlas yang panggali juga yang selalu sakperlu pari penghormatan hatur awur ke tempatkan bagi mangki sakti kada santri Al-Karimah mereka mangki para tamu para rawuh yang satu hutan matur kulih tiga sampun.